Pertama dan yang terutama, tepuk tangan yang meriah untuk TNI AU yang ada di Surakarta. Luar biasa. Luar biasa ya, Nduk. Heeh, yo. Ulang tahun yang keberapa, Nduk Limbuk? 80 yo. 80. Doaku untuk TNI AU, angka 10 bukan nomor 1, TNI AU ampuh, Indonesia maju. Luar biasa, Yung, Yung. Baju biru beli di Jakarta, semoga TNI AU tetap jaya sepanjang masa. Habis upacara pengennya fakultatif libur. Fakultatif ki libur. Ya, cakep. Pulang ke rumah bablas rekreasi. Cakep. Prajurit TNI AU selalu adaptif dalam berbagai situasi dan kondisi. Wah, luar biasa. Lampu biru di jembatan layang. Tiap tahun TNI AU selalu nanggap wayang. Oh, bakso Mbah Surat spesialis bakso urat. Cakep. Rasanya top, bikin nambah lagi. Ya lo. Nah, angkatan udara harus kuat, selalu modern seiring perkembangan teknologi. Tepuk tangan. Iso. Kutha Surakarta lampunya biru. Komandan Urip Widodo adalah dalangnya TNI AU. Wah. Waduh iki wah. Mas Dalang update status jare ben cepet terkenal. Sekali manggung gede bingit bayarannya. Tentara yang handal harus profesional, selalu mengutamakan tugas di atas segalanya. Waduh, luar biasa. Nggih. Burung dara terbang mengudara, Cakep. mencari pasangan hidup semati. Angkatan udara harus unggul di udara, menjaga NKRI harga mati. Yo. Tepuk tangan. Tidak hanya dalangnya yang pinter pantun. Kita coba kepada sinden-sinden ya. Ayo. Ya, coba. Mulai dari Winong. Ayo Winong. Ya, yang paling sana itu barat ya, Pak ya? Sana barat ya? Barat sana. Ya, mulai dari barat. Ayo, pantun tentang TNI AU yang ulang tahun ke-80. Ha, ha. Oh ya, sudah. Aku suka burung dara. Cakep. Seneng yok manuk ae. Juga suka burung gagak. Oh. Dirgahayu TNI Angkatan Udara. Permisi, ada yang jomblo nggak? Oh. Oke. Ada nggak, Pak? Oh, banyak. Oh, banyak. Nggih, nggih. Selanjutnya yang kedua, sapa kuwi? Ning kono kuwi? Mbak Birgita, Mbak Birgita, ayo. Sarjana seni. Saya pantunnya singkat, jelas, padat, Pak Dalang. Oke. Namaku Birgita Ayu. Sukanya makan pete. Cakep. Cakep. Para komandan TNI AU Birgita nyuwun sawerane. Esuk-esuk lho apa-apa wis njaluk sawer. Nggih, sik isuk barang nyuwun sawer ya, Pak. Wah, Heeh. nggih. Nyuwun pangapunten nggih Pak Urip nggih. Tak sawer bare iki. Nah, nggih. Siap, siap. Yang ketiga nggih Mbak Munasiroh. Magister seni. Burung puyuh Manuk meneh. terbang ke angkasa. HUT TNI AU ke-80. Semoga tetap jaya sentosa. Allahumma. Amin. Nggih. Oke, terima kasih Mbak Yarka. Selanjutnya Mbak Mira. Ayo Mira Kirana. Ayo. Yang jual klenteng Pak Saifullah. Cakep. Oh iya, cakep. Ngoten Pak. Cakep. Kalau Pak Gaga menjual paku, Cakep. Cakep. TNI AU gantengnya Masya Allah, gagah menjaga Indonesiaku. Ah, tepuk Apik. tangan. Ya, Iki tepuk tangan. berbobot ngene iki urung-urung njaluk dhuwit. Oh, wah. Oh, iki jane sinden apa kotak amal kuwi ayo. Selanjutnya gendut Niken. Oh, iya, Niken Salindri yang dinanti-nanti ya. Wah, selamat datang Mbak Niken. Nggih, matur sembah nuwun. Jalan-jalan ke Pasar Baru. Cakep. Penontonnya sik, penontonnya sing kompak. Ayo Pak, Bu, dicakepi. Niken Salindri teko kene lho. Siap nggih? Ulangi lagi berarti. Semangat ya. Oke, diulangi, Nduk. Ayo, Nduk. Ya. Oke. Jalan-jalan ke Pasar Baru. Cakep. Membeli kain berwarna biru. Cakep. Selamat ulang tahun TNI AU ke-80. Cakep. Pengabdianmu tak pernah jemu. Oh, luar biasa. Gila. Penting burine pas yo, Pak yo. Ra apa-apa, ngono ra sing ngerti yo, Nduk. Ayo. Terima kasih, love you. Mwah. Ya, oke. Selanjutnya, monggo Bu Niken Sukesi. Ayo. Ayo. Oh, tambahane ono Niken. Pergi berlibur ke kota Jogja. Cakep. Beli oleh-oleh coklat rasa kurma. Cakep. 80 tahun TNI AU berjaga. Cakep. Swabuana Paksya, pelindung utama. Luar biasa. Ono Swabuana Paksa. Kayane maca buku iki. Pripun? Kayane maca buku iki. Nggih, wingi maca tenggen Google Map. Nggih. Nggih, terima kasih Bu Gesi. Selanjutnya monggo Luna Maya, ayo. Ayo. Mbak Trihastuti Retnowati, ayo. Iya, terima kasih. Kembali kasih. Jalan-jalan ke kota Madura. Golek rongsok kok. Enggak. Kira golek rongsok. Saya baleni ya. Ayo dengarkan semua, Pak Urip, ayo didengarkan. Duh. Iya. Jalan-jalan ke kota Madura. Terus aku berhenti membeli pepaya. Semoga TNI Angkatan Udara tetap jaya di udara selama-lamanya sepanjang masa. Semoga bahagia untuk Indonesia Raya. Merdeka! Waduh. Iya. Merdeka! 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 Merdeka. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami. Ning Madura ki akeh pepaya tenan to ya. Hah? Madura ki akeh pepaya to. Nggih, lah niku wau sing varian jare enek ngoten. Oh, nah, oh. Nggih, nggih. Monggo jane nggo pepaya dhewe. Ya selanjutnya sapa ki ya? Mbak Lia Sundari ya, Mbak. Saking Sragen. Beli baju. Napa, Mbak? Beli baju di pasar Minggu. Cakep. Jangan lupa beli celana. Cakep. Dirgahayu TNI AU. Semoga semakin jaya di udara sepanjang masa. Luar biasa. Cakep. Doa terbaik. Doa terbaik. Nggih, selanjutnya iki sapa iki? Sutari. Ayo. Kok Sumari loh? Korinago Padala. Oh, nggih, nggih. Iya. Nadia Arina nggih. Ini boleh pantun? Pantun. Iya. Buah nangka manis rasanya. Mengko. Punya pacar angkatan udara pasti mesra. Ah. Iya Mas Dalang. Iya. Mesra banget loh ini. Ah, ya ampun. Aku kini nyawang mas-mas TNI ngono loh Pak Dalang. Piye? Bisa klepek-klepek. Podo. Aku bisa salting gitu loh. Kamu gagah klepek-klepek. perkasa gitu ya ampun. Karena kamu nggak tahu, dua Kenapa? dalang ini sudah masuk ikatan isti. Isti Pak. Ikatan suami takut istri. Kaya ngerti ae. Nggih, sing sabar nggih Pak. Siap, nggih. Leres sih. Wah, nyabar-nyabar nih wong. Nduk, Limbuk. Nah, panjenengan selaku Komandan Stukpa. Nggih. Leres, Wonten ing Solo mriki. Nggih, yo. TNI Angkatan Udara sebagai bagian integral dari TNI dalam upaya pertahanan negara. Heeh, yo. Dengan sifat khasnya yang padat material dan syarat teknologi harus selalu dan terus-menerus diupayakan untuk dipelihara serta dibina kekuatan dan kemampuannya agar dapat melaksanakan peran, fungsi dan tugasnya dalam sistem pertahanan negara. Untuk menjamin keberhasilan baik pembinaan maupun penggunaan kekuatan, maka diperlukan suatu pedoman yang harus dijiwai dan dipahami oleh setiap personil TNI Angkatan Udara dan TNI lainnya berupa doktrin TNI Angkatan Udara, yaitu Swabuana Paksa, yang sesuai dengan perkembangan lingkungan strategis dan ketentuan perundang-undangan yang berlaku. Nuwun sewu yen kleru, engko benerno, Nduk. Oh, iya, apik kuwi. Swabuana Paksha secara resmi dipakai sebagai lambang TNI AU pada masa pemerintahan Presiden Soekarno di tahun 1952. Iya. Kata-kata Swabuana Paksha adalah sumbangan pemikiran dari Profesor Dr. Raden Ngabei Purbocaraka, ahli bahasa Sanskerta dan bahasa Jawa kuno, yang bila diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia berarti sayap tanah air. Kata swa berarti aku sendiri, buana artinya dunia atau tanah air, paksha berarti sayap atau pembela atau pelindung. Dalam arti lengkapnya, Swabuana Paksha adalah sayap tanah airku atau pelindung pembela tanah airku. Wah, luar biasa. Iki lek teko Mbah Google kaya presisi. Iki teko AI mesti iki. Iya, leres. AI. Ning enten sing klentu mboten, Pak? Mboten. Wah, lek ra klentu berarti tahun ngarep wayangan melih nggih, Pak, nggih. Oh, dulang e. Nggih. Mugi-mugi, Pak, ya. Amin, amin. Lah, kanca-kanca Madangkara, Mares Swabuana Paksa adalah karya Bapak Mukhtar Embut, nggih leres sih? Inggih, leres. Nggih, leres. Niki badhe diaransemen menggunakan gamelan oleh teman-teman Madangkara. Itu mewujudkan bahwa kita berbudaya. Ah iya, nggih. Dan kalau bisa mohon dengan teramat sangat keluarga besar TNI AU untuk ikut nyanyi bersama-sama untuk penghormatan terhadap jiwa yang sangat luar biasa. Saya mohon untuk berdiri ya, para tamu undangan. Nggih. Siswa Stukma angkatan ke-34. Ready? Ayo ready? Ngadeko sing jejeg. Ah, luar biasa. Kon ready kok langsung ready. Nggenku, ayo ready. Iya. Yogo-yogo kon ready malah. Iya. Yo, sinden saanane jumeneng kabeh untuk penghormatan. Ayo. Mares Doktrin Swa Buana Paksa. Diaransemen oleh Mr. Daryanto, sarjana seni. Yo. Diaturake bebarengan. Yo, penuh dengan semangat. Swa Buana Paksa. Dados. Angkatan Udara, tetap kita jaya perkasa, tak gentar menentang angkara murka, menangkis Angkasa menjaga persada, bangga padamu, berikan karena baktimu. Dengan semboyan Swabuana Paksa, teruskan tugas suci menuju kejayaan Indonesia. Dengar gemuruh Angkatan Udara, tetap kita jaya perkasa, tak gentar menentang angkara murka, menembus angkasa menjaga bersama, rakyat bangga padamu, berikan dharma baktimu. Dengan semboyan Swabuana Paksa, teruskan tugas suci menuju kejayaan Indonesia. Tepuk tangan untuk TNI Angkatan Udara. Ya lenggah, terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah, luar biasa ya, Pak. Pripun, Pak, nyuwun apresiasi, Pak? Saya selaku insan TNI Angkatan Udara sangat bangga dan salut sekali dengan karawitan Madangkara yang sudah memberikan penghormatan kepada Angkatan Udara dengan melantunkan lagu Mars Suara Paksa dengan aransemen gamelan. Ini sangat very very excellent. Demikian pula saya, Pak, sebagai seniman sangat mengapresiasi dan ikut bangga. Yang seharusnya Komandan Setukpa dan juga para siswa-siswanya adalah di bidang strategi latihan peperangan untuk menuju perwira. Namun terbukti pada malam hari ini sebagai promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Loh, niku. Dan ini suatu kehormatan sekali bagi kami, Pak Cahyo, Mbok Limbuk, Mbok Sange. Malam hari ini kita dihadiri tamu yang sangat-sangat istimewa. Luar Siapa biasa. Saja? Tadi rawuh Bapak Wali Kota beserta Ibu Wakil. Rawuh juga Bapak Wakil Bupati Boyolali. Nanti informasinya juga Pak Bupati Klaten akan menyusul. Kemudian juga banyak rekan-rekan pengusaha yang datang ke acara ini. Kemudian dari jajaran TNI, Polri, Sipil, Kejaksaan, wah, itu luar biasa. Juga hadir dari sini, Bapak, wah. Kemudian banyak juga pengunjung dari warga sipil se-Solo Raya yang hadir pada malam hari ini nyengkuyung kegiatan kita dalam rangka perayaan Hari Ulang Tahun Angkatan Udara ke-80. Nggih. Juga Bapak Komandan Lanud Adi Sumarmo tadi juga rawuh. Betul. Ya, Pak Direktur Utama SMA Pradita Dirgantara yang dulu pernah wayangan juga rawuh toh? Betul, Ya, rawuh. luar biasa. Dan juga guru saya yang telah membina saya sampai berwujud hanya seperti ini, yaitu Sang Maestro Dalang Ki Purbo Asmoro kepareng rawuh. Matur nuwun, sungkem kula katur saha Ibu. Terima kasih, Bapak Purbo. Mungkin kalau bukan karena beliau, saya tidak bisa dalang pada saat malam hari ini, Bapak. Nggih. Nggih. Siap. Dan juga Mas Edi Siswanto jauh dari Oh, Jember. jauh Jember, guru saya itu ngajari sabet, wah, sampai saya lempoh-lempoh ya. Iya, Waduh. sabet alap-alap niku. Dan juga Mas Sri Kuncoro. Oh, sedulur kula rawuh. Ya. Dan Pak juga Suradi saking Jakarta nggih rawuh. Leres. Teman saya juga ada Pak Rustam dari Purwakarta juga rawuh. Pokoknya ini teman-teman ngopi semua banyak yang rawuh. Luar biasa. Mas Amar Pradopo putra Suwargi Ki Warsino Sleng Oh juga iya, rawuh. Betul. Ah, terima kasih, Mas Amar. Saya mau kemarin memang mengundang beliau pribadi. Iya, nggih. Itu luar biasa. Nggih. Saya sangat mengidolakan dalang Slenk itu. Wah, nggih, sami, Pak, kula ngidula kalian jenengan, Pak, waton wayangan terus. Waton terus nanggap nggih. Nggih, ngaten niku. Niken Salindri sudah datang hadir di tengah-tengah kita. Bagaimana, Penonton, Pak? Betul, penonton juga sudah menunggu bagaimana, wah, kelebatannya Mbak Niken Salindri yang sudah dinanti-nantikan para penonton loh, Pak. Siap. Dan juga selain menghibur warga masyarakat, nanti juga akan ada doorprize ya, Pak? Oh nggih, makanya Nggih. ngoten, Pak. Di Ada doorprize, Goro-goro. nggih. Ya, ada doorprize-nya. Ada 5 sepeda gunung dan lain sebagainya. Nggih. Yo Nduk, Niken Salindri menghibur para keluarga besar di TNI AU Solo, keluarga besar Tukpa, dan juga warga masyarakat pecinta budaya Indonesia, Puspito Nolo. Kene Nduk, jumeneng neng dhuwur kene coba kaya apa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri, para warga masyarakat semuanya. Puspito Nolo, yuk dados. Thank you. Sembahyang tanpa batas untuk Indonesia maju. Lagu pertama dilantunkan oleh Niken Salindri, Puspito Nolo. Puspito adalah bunga, Nolo adalah hati. Semoga TNI AU selalu menjadi bunga di hati warga masyarakat Indonesia. Alhamdulillah, amin, amin ya robbal alamin. Yo muga-muga kesempatan. Nggih, niku Pak Urip, niku Niken sampun sowan niki. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Niken. Bapak Kolonel Penerbang. Bapak Kolonel Penerbang. Gluntong-gluntong de. Gluntong-gluntong de. Oh iya. Bilang tak de. Saya nimbalinya pripun? Papi. Papi? Pak Kolonel. Pak Kolonel. Oh, Pak Kolonel. Pak Komandan ya boleh. Pak Komandan. Nggih. Oh, oke. Okay. Pak Komandan gitu. Nggih. Nggih. Tadi saya bilang papi kenapa Pak Yoyo? Kenapa? Oh, seumur anak saya kan wajar kalau bilang papi. Oh iya. Ya nggak apa-apa, panggil papi aja. Iya. Berarti sangunya lebih banyak. Waduh, iya. Cocok. Kan anaknya, yo toh Pak. Betul. Loh, yo. Yang namanya orang tua apalagi kalau lebaran ya Ken. Nggih. Kan nanti memberi fitrah. Lah nggih, niku panjenengan nyontoni Pak Cahyo. Nggih. Nggih, Pak Cahyo nggih dereng nyangoni. Yo tak sangoni ya, ngene ngene. Nggih pantes-pantes tok ya Ken ya. Iki menggih pancingan tok ya. Aku duweku mek 100. Terima kasih Bapak. Nuwun, Pak Urip. Sehat selalu panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Papi Urip. Aduh. Ning wis sing ati-ati lho Ken. Kenapa? Bu Urip, Bu Risma ada lenggah di sini. Loh, tidak apa-apa. Ndek wau kan Bu Risma kan sampun foto kalih kula to, Pak. Oh, iya toh? Tirose Papi Urip di atas sudah menyiapkan 1 juta untuk anu Mbak Niken ngoten tirose. Nggih, Bu. Nggih, Bu Rip yang mana ya? Bu Risma, ayo. Nggih, Bu Risma yang mana? Ojo keliru, kok Burisrawa. Bu Wah, Risma. ini berat ya, Bu ora Risma melu-melu aku. sing pundi, Pak? Lagi mios itu, ya. Nggih. Oh, nggih. Baru keluar, nggih. Nggih, itu. Nah, ini dan ini kan gini gini gini. Nah, nggih. Kula mriko. Monggo, ora apa-apa, bebas. Nggih. Nah, nggih. Hormat sik lho, Ken. Ayo. Ngapunten nggih, Pak. Karo komandan hormat sik. Tak aku anak. Anakku yo teko kabeh ning kene iki. Wah, Amit. nggih, Pak. Nggih. Amit. Ngapunten nggih, Pak. Ya, nggih. Anakku Niken Nggih, Papi. Nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, Papi. Saya punyanya uang DP dulu. Tak DP engko sisane belakangan nggih. Sisane? Oh, tak DP sik 2000. 2000 sik. Nggih, matur sembah nuwun. 2000 ning Papi. merah lho. Nggih. Merah niki. Mengke pelunasane 70%. Heeh. Tak tambahi 10% monggo. Nek tekan goro-goro. Ah, dugi bar lho, mboten napa-napa. Oh, luar Niken biasa. biasane nganti rampung usung-usung panggung barang dek ini. Oh. Nggih. Oh, loh, malam hari ini kita juga kedatangan tamu tamu rekan saya, Siap. penggemar Mbak Niken juga. Oh, Siapa, Beliau sangat support terhadap kegiatan saya juga ini. Pak Puspawardoyo. Pak Puspawardoyo, sing Beliau pundi nggih. beliau? Beliau direktur owner Kali PP. Oh. Oh, sumpun sudah pulang. Oh, Oh, tahu. Oh, sampun. sudah pulang, sudah pulang. Oh, iya, Ah, iya, nggih. Nggih. Oh, luar biasa. Nggih. Tapi beliau sangat mensupport kegiatan kita. Siap, Nggih. nggih. Luar biasa ya, Nduk ya. Nggih, Ojo kapok Papi. ya, Nduk ya. Oh, nggih, Papi, matur Ah, sembah oh, nuwun. pinter emang. Mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun. Amin. Amin. Awet leh momong anak putu. Heeh. Dongake engko nanggap meneh ya, Tuh. Amin, amin, Kan ya. nggih. Dongake ya. Lek saged kula dongakne satu bulan sekali nggih, Wah, Papi. dongamu ya apik men. kowe. Lan ngene, Nduk Ken, Pripun? di Solo Raya itu biasanya kalau ada wayang apalagi musim hujan. Nggih. Sore tadi hujan deras sekali. Oh. Itu biasanya kalau ada wayang itu sepi. Namun kehadiran Niken Salindri membuat semangat baru untuk warga masyarakat. Buktinya yang hadir sangat luar biasa. Wow. Tepuk tangan untuk penonton malam Gebrak. hari ini. Luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih banyak buat para pemirsa penonton yang sampun hadir teng mriki, yang sudah menimbali lewat live streaming juga nggih, Pak, nggih. Nggih, siap. Mugi-mugi angsal berkah saking Gusti Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal Pedagang yo, Alamin. pedagang juga banyak yang hadir di sini. Pedagang, Pak. nggih. Pedagang luar. Nggih, Nanti odong-odong ya wonten niku. Wah. Siap. Niki, Pak, manut dawuh panjenengan niki Pak Korina nggih. Oh, nggih. Nggih badhe nembang satu lagu bersama Niken. Nggih, leres. Oh, nggih. Apa kuwi? Adik dapat ini, Pak. Oh, apa itu dari siapa? Ini kado, selamat sukses terus Mbak Niken Salindri, hanya doa yang tulus kami panjatkan untukmu. Dari Bapak Ibu Purbo Asmoro. Wah, Oh, luar nggih, biasa. tepuk tangan, nggih. Oh, dari Terima grup kasih. kita. Nggih. Bapak, Bar iki mendhi Ibu, nggih. terima kasih. Aduh, Semoga nggih. sehat selalu panjang umurnya. Amin ya rabbal Adik alamin. kangen banget sama bapak sama ibu. Muah. Ya sesuk sowan ngene Pak D Purbo Asmoro, bar kuwi sowan ngene Pak Purbo Sasongko ya. Nggih. Pak Purbo Sasongko. Nggih. Nggih. Ponorogo ngono lho, Nok. Nggih. Kados pundi, Pak Urip, menika Pak Korina dipun Nggih. aturi? Korin, jumeneng ayo. Ayo. Ayo nggih, mau duet. Disapa dulu penontonnya, disapa. Hah? Oh, Mbak Korina toh. Oh, Korin. Alah, nggih. Wah, Korinamo. nggih. Nek kene jenenge Korina Santoso ngoten kuwi. Sinten Korina, niku oh. wau? Jenengan lain kembali sinten mau, Pak? Korina, Pak Korina. Ya Pak Allah. Korina. Niku bapak kula. Lah iya, aku nyeluk bapakmu, nyeluk kowe aku ya wedi, ora ya ora wani. Ora. Saya Lah, tadi napa? waktu di apa pamflet itu kan namanya siapa? Korina. Korinako. Iya. Korinako. Saya Iya. kira itu artis dari Jepang atau Korea gitu. Iya, itu banyak yang bilang juga kok. Aku kan blasteran Jepang. Oh, kok Iya. wajahnya kayak Kayak apa? kayak orang Indo aja. Iya, itu namanya aja. Aku nyolong dari Jepang. Iya. Oh, Iya. kamu blasteran Jepangnya apa? Bapak Rumput. atau ibu? Namanya aja. Oh, namanya aja. Mbak Niken masih inget nggak? Kita waktu itu konser. Di Klaten, lapangan Purwakrida. Masih. Ada Bapak Hamenang, Bupati Klaten. Iya. Masih inget toh? Masih ingat. Ah ya ampun. Aku inget gara-gara pamflet juga kok. Oh. Oh ya berarti ki Kita ke atas ya, Mbak Oh, iya. Korina Atas, ya. biar nembang. Biar kita Boleh, boleh. ketok ya. Mbak Korina mau nyanyi lagu apa? Tadi- Jangan yang reno-reno ya, Mbak Korina, soalnya Madangkara ini kapasitasnya minim. Oh ya, Nduk. Ket 2 tahun kepungkur panggah Puspito Nolo. Puspito Nolo, Kusuma, Kusuma Wijaya. apa Wijaya? Iya. Sampai ngelontok iki ku. Oh berarti nyanyinya sing ngelontok-ngelontok wae ya, Mbak Niki? Iya. Heeh. Apa kita kasih Kusuma Wijaya aja biar bosen ya? Biar sampai ngelokop gitu loh. Kalau di sini nggak ada bosennya. Oh gitu. Tapi iya. kalau mau lagu baru juga bisa kok, Madangkara cerdas-cerdas Oh semua. bisa ya ampun, Iya. cerdas-cerdas. Bisa, bisa. Satu tahun kemudian maksudnya. Ayo nggih. Iya. Oh, oh, lagu baru sudah bisa, Pak. Apa? Langsung jumengglung. Niki kan. Napa? Niki angsal kula nyanyi lagu baru. Angsal. Papi, Papi aja ya manggilnya ya. Heeh. Kalau ini Papi, kalau ini Papa. Papa. Oh iya, Papa Pipah. Kadang. Ayo. Aku kan jadi bingung mau manggil apa kalau kamu udah papa. Kamu nggak usah manggil aku aja. Bahaya. Ayo. Waduh. Kalau aku yang manggil, ibu-ibu semuanya apa? Nyonya-nyonyanya nggak marah karena aku masih kecil. Aku kan masih di bawah usia, belum punya KTP. Kalau kamu yang manggil ya kamu mestinya marah-marah. Ah, masa kamu nggak tahu, kita kan belum kenalan, belum tanya tahun Sudah, kenalan kelahiran. dulu. Eh, Mbak, Mbak, lek pengen jagungan nih sampean mbok ning warung kono ya malah jagungan. Wong kon Ya kan nembang. kenalan tuh, Pak, Hah? kenalan dulu. Iya, kenalan. Iya. Wakilnya awakmu kan. Ayo, kenalan. Aku Namanya Korina siapa? kok ya, kenalin aku. Aku juga Niken Salindri. Iya. Kamu umurnya berapa? Aku mau 18 tahun. Oh, sama. Ah ya udah berarti kita sama. Kayak Om Satru. Ya, Iya, heeh. Dikasih. Apa lagu yang baru? Kusuma Wijaya Iya, aja. Wah, Kusuma iya. Wijaya. Akhirnya balik. Ben sing ngono. ngelongkop tenan to wis. Tadi lagunya Puspita Nala cover udah dinyanyiin Mbak Niken. Iya. Itu lagunya juga tak nyanyiin loh kemarin sama Mbak Silvi Kumalasari. Oh iya. Iya, di YouTube-nya Thank you. Himawan Wingi ya tak Musik. nyanyene karo Mbak Silvine Jungkung aku ya. Lah iki. Monggo diaturake Kusuma Wijaya. Yuk. Yuk. Ayo Mbak Niken joget. Ing mekaran. Terima kasih. Nggih, saged. Sami-sami. Nggih, istirahat nggih Mbak Karina nggih. Nggih, Pak Mbak Dalang. Korina. Iya. Oh iya. Namamu Korina kok kayak jin. Jin Korin ya. Jin Korin. Kok bisa? Itu artinya itu pintu rezeki loh, Kori itu. Ih, kamu nggak tahu ya, makanya kamu Nggak ngaji tahu. dong. Kan kamu sih paling tahu. Aku lagi ngene kita tuwek ora ngerti aku bangsa ngene iki. Apa jin Korina? Nggih sabar Jin ya Pak Korin. ngomong anake. Korin apa ngerti ku? Korin, Pak. Mbak Yul dan anu kalau ngerti. Pak, jin Korin itu jin yang jin jahat itu loh, Pak, jin Korin itu. Tahu saya niken. Jin Korin ki jin sing adol nako. Tahu Loh, nako? lagi ngerti to kowe? Anu to, CEO to kuwi. CEO. Apa Nah, sih kok sebenarnya- kok tekan CEO Lah, iya CEO sih, toh. Pak? Lah apa? Ngene iki bapak-bapak Facebook ngono lho, Ken. Enggak, dia dalang, emang enggak tahu. Oh gitu ya. Oh ya udah. Memang aku koclok bae. Mboten jenengan lho Pak yang ngendikan. Nggih. Iya. Sudah kamu istirahat dulu, minum-minum dulu ya. Makasih ya Niken. Iya, sama-sama. Pinter, ini kan dadi satpam pinter banget untuk mengamankan bapaknya pinter tenan ayo. Nggih. Dari godaan setan yang terkutuk. Ayo. Nggih. Ibu Wawali, Bu Astrid rawuh nggih. Alhamdulillah rawuh Bapak. Nggih. Tasik lenggah mboten? Insyaallah tesih. Masih lenggah Bu Wawali. Alhamdulillah. Bu Wakil Wali Niki Kota ya. ibu-ibu sedaya diaturi minggah napa pripun, Pak? Nggih. Pau ingkang request khusus niku Bu Wawali Solo. Oh, Bu Wawali Solo. Nggih. Kepengin duet kalih jenengan badhe memberi tali asih atau saweran senilai 5 juta kepada Niken Salindri. Alhamdulillah. Ketoke lho kuwi mungkin lho. Ya Allah, cek ketoke to, Pak. Nggih. Maka dari itu monggo Bu Bu Astrid. Wawali katuran minggah teng mriki nyanyi kalian Niken. Mumpung saya masih ada di sini, Bu. Oke, yo. Dikasih support yo. Tak tang tak tang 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 tang. Oke, yo. Astrid. Monggo Bu Astrid. Aturan minggah wonten ing panggung paring ketiban ing para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Bu Astrid datang penontonnya pada seneng Wayangan Pak Urip Widodo. Nggih, luar biasa nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Wakil. Niko saya sangat pertunjukan malam hari ini Nggih, Pak matur. Dalang. Nggih. Matur Ini suwun. dalangnya double niki dados mboten ngantuk. Tambah melih wonten Mbak Niken. Terima kasih banyak, Ibu. Lah niki sepindah kula badhe bales pantunipun saking Pak Dalang kalih Mbak-mbak sinden yang bagus-bagus Wow. tadi. Jangan lupa cakepnya. Jangan lupa cakepnya. Nggih. Masak ayam goreng rasane sedep. Cakep. Ben tambah sedep sambele digongso. Cakep. TNI AU pancen paling mantep. Mantap. Cakep. Dirgahayu ingkang kaping 8 dasa. Tepuk Cakep, tangan. tepuk tangan. Luar biasa, nggih. Bu Wawali ayo nggih. Ibu pemerhati budaya yang sangat concern dengan budaya. Nggih Salut. menika dalem ugi ngaturaken sugeng ambal warsa ingkang kaping 8 dasa kagem TNI AU. Selalu jaya. Amin. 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 Nggih. Dan memang ini Bapak Komandan Urip Widodo sangat luar biasa. Nggih. Wayang yang digelar semua ini adalah Dalang. milik dari Bapak Komandan Urip Wah. Widodo, luar biasa. Tepuk Cintanya tangan dengan dulu budaya untuk sampai seperti itu. Kolonel Penerbang Pak Urip Widodo Terima yang luar kasih, Bu biasa. Wakil. Nggih. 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 Terus kula didawi napa niki wonten mriki niki? Oh, ini tamu spesial ini. Sampun bales pantun sampun. Nggih. Nggih ngucapake ulang tahun nggih sampun. Menyonyo. Menyonyo. Lah kan Iya. sampun nonton Mbak Niken ini. Ibu biasanya nek pas dengerin Niken gitu lagunya apa? Aduh, lagu apa ya Mbak? Saya biasanya lagu-lagu tentang Solo aja Mbak. Apa itu? Biasanya ya Pataman Bengawan Juro. Solo, Ya Bengawan Bengawan Solo. Solo, Pataman Juro nggak apa-apa monggo. Bengawan Solo bagus, Bu. Bengawan Solo? Kenapa? Nggih. Taman Juruk juga bagus. Taman Juruk juga bisa. bagus. Taman Taman Juruk. Juruk saat ini pun direvitalisasi. Monggo mampir. Oh, oke, Bu. Nggih. Insya Niki Allah nek kapan-kapan. Taman Juruke revitalisasi nek saat ini mungkin lagune saged di variasi. Oh, nggih, siap-siap Bu. Bu Wawali. Nggih. Cantik lahir dan batinnya. Nggih. Ya karo takokno karo titip to Ken, kapan balik kota wayangan ngono apa piye ngono lho. Wong, Sampeyan sing nggih, kendel, Bu. ayo, nggih. Nggih, Bu. Saged mengke Kapan Mbak. sakmenika, Bu? Nggih saged mengke Penyusup, insyaallah. Nyusul, nyusul. Tirose jenengan kan DP riyen, Pak. Non? Jenengan kan DP riyen. Aku DP sentek omah siji ya ngono kuwi ora nggih. Nggih, terima kasih. Nggih. Monggo. Taman Juruk? Nggih, Oke, saged. monggo kanca-kanca campur sari Madangkara diaturake. Ayo. Sandi apa, Pak? Sandi apa kae, Pak? Lah iya, Sadi Bei ayo. Yuk, Taman Juruk dados. Oke, yuk. Bersama Ibu Wawali Solo, Bu Astrid Widayani. Ing kutha Solo, kutha Lamudi, ing Taman Juruk, ing pinggir Bengawan Solo, kutha Lamudi, awan lan bengi, suka-suka nanging aja tinggal janji. Yen ning bulan rajang puncak ing cemara, angin kang teka sasat kowa gandeng tresna, banyu Bengawan sinara cayaning bulan, lir sewu amerap gugah ganengan. Gersake nopo Ing Taman Juruk taman indah kota Solo, papan kreasi budal lan budi sing tuwa-tuwa. Tepuk tangan untuk Bu Astrid, Bu Wawali. Luar biasa. Matur nuwun. Ampun Terima kesupen kasih. mengke tindak Solo. Oh, Nggih. Wayangan. Nggih wayangan Pak Dalang. Oh, nggih. Suaranya. Amin nggih. Nggih, dalem yen pamit. Kula griya selamat kula niku datang. kentingan jebres, Bu. Oh lah, nggih to, nggih. Lho pas Warga, rampung lho. nggih. Nggih. Saged Pak Dalang. Saged nggih. Nggih, saged. Nggih, mirah Bu, Bu ayo nggih. Saged dicicil, Bu. Saged dicicil lan. Nggih. Ini kan kebanggaan Solo juga ya Mbak ya. Terima kasih. Nggih. Nggih. Ngaten dalem ngaturaken sepindah malih Dirgahayu TNI AU. Kehormatan yang luar Nggih. biasa untuk kita. Itu loh, Bu Wawali kalian Mbak Niken itu para TNI Putri itu sama ngopo arep gambyong apa piye iki? Ayo. Bu. Niki gambyong Itu. ketinggalan nggih badhe nari sareng-sareng napa Joget pripun. bareng-bareng. Pasukan joget ya. Nggih, Pasukan joget. Pasukan joget. Saking cintanya loh berbudaya. TNI ini. TNI itu wanita angkatan udara. Jogja istimewa. Oh, iya. Dan ini nanti para siswa-siswa Pak Urip itu akan nonton wayang, mirsani wayang sampai selesai ya Pak ya. Wow, habis itu apel pagi. Habis itu langsung apel pagi, semangatnya luar biasa. Sehat terus Mbak ya. Nggih, nggih. Semuanya pakai belangkon hitam loh. Oh, pakai bangkol hitam itu, nggih. Luar Pun biasa. baris sedanten lho niki teng mriki. Oh. Ora luar biasa, nggih. Terima kasih. Terima Nggih, kasih matur nuwun Bu Wakil. sanget. Nggih, nggih. Nggih. Ampun Jangan kesupen kapok, nggih, Ibu. Bu, ampun kesupen, Bu. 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 Nggih, matur suwun. Bu Wawali. Enek ae. Bu, mboten supe dalane nggih, Bu, nggih. Nggih, atos-atos, nggih. Nggih. Piye to, Pak? Piye? Jare 5 juta. Aku kan ngomong mungkin mau ayo. Gak apa-apa wis, yang penting Bu Wawali mau menampilkan sebuah lagu. Nggih, leres ikut serta dalam memeriahkan HUT TNI AU yang ke-80. Nggih, alhamdulillah. Nggih, lan genduk niken perlu ngerti. Nun sewu, Pak Urip. Nggih, Bapak. Kula sempat diskusi kalian rencang kula Mas Wijoseno. Ternyata kalau TNI AU itu wayangan itu sangat tepat. Betul. Mergo napa? Nun sewu. Lahirnya karakter wayang atau wondo wayang terutama Werkudara itu merupakan wujud perlawanan terhadap penjajah pada zaman dahulu. Oh, nggih. Karena ada wondo atau karakter Lindu Panon, Gurnat, Bedil dan juga Mimis. Lindu Panon dari kata kanon yang artinya adalah senapan angin nggih. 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 Terus Gurnat dari kata granat. Gurnat. Werkudara bedil yang jenengan agem wau, Nggih, itu bedil adalah senjata api. Mimis adalah peluru senapan yang artinya sangatlah pas dan tepat apabila wayangan digelar di hari ulang tahun TNI AU karena sangat terkait dengan karakter wayang Bima yang perkasa sebagai Senopati Amarta. Luar biasa. Nggih. Kenapa saya meminta pada malam hari ini lakonnya Senopati Kesatria Megantara Ah, iya. diwakilkan oleh Gatot Kaca? Sebabnya apa, Pak? Karena tokoh Gatot Kaca adalah tokoh idola Presiden Insinyur Soekarno, founding father kita. Wah, ini Tokoh wayang yang selalu dipegang beliau. Luar biasa. Kowe tokoh wayang favoritmu sapa? Niken Salindri. Loh, wayang kok. Lah nggih, Niken Salindri. Oh iya. Niken. Lakon Wirata Parwa nika. Oh, Salindri. Drupadi niku dadi Niken Salindri. Salindri. Nggih. Nggih, luar biasa Kalih. malah. Yang masuk hutan itu loh, Pak. Hah? Ngenger masuk hutan itu nggih. Nggih, masuk ke Wirata itu menyamar itu. Nggih. Nggih. Niken Kalih. Salindri. Anu, Pak. Apa? Ketekan. Ketekan Anoman. Anoman. Nggih. Oh, kok seneng Anoman sebabnya apa? Sebabe kula gadah jaranan namine Mayangkara. Oh, iya. Iso nganoman berarti. Nggih. Bisa anoman. Nggih. Kehebatan Anoman itu panjang umur, mulai Ramayana, Mahabharata sampai zaman Madya Kediri tetap berjaya si Anoman itu. Semoga campur sari jenengan, jaranan jenengan di Kediri, Mayangkara sukses dan tetap abadi. Amin. Suatu saat anu kolaborasi karo Madangkara. Oh, nggih, Pak. Mayangkara nih. Mayangkara. Mayangkara Mboten Madangkara. napa-napa. Nggih, ngono kuwi. Nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Satu lagi lagu. Permintaan dari Bopo Romo Eko Bilowo saking nggih. Jakarta. Bekasi ya. Nggih, harusnya pada malam hari ini beliau akan rawuh di Jakarta, tetapi kan ada rapat mendadak, beliau tidak jadi rawuh. Tapi tetap jadi nanggap panjenengan di bulan Juni, tenang ae. Amin, nggih matur nuwun. Nggih. Kula pun nyewa bis kok, Pak. Nggih. Aja nganti Sik 2026 yakin sik plastikan ayo. Ini rene asine. Kipas. Lagune napa, Pak? Gendinge napa, Pak? Sarung jagung. Sarung jagung. Nduk, ya tak duetke karo ibumu. Bu Gesi kene, Bu Gesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene, ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo nggih. Ora apa-apa Bu Gesi nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo jumeneng kene ora apa-apa. Nggih, nggih. Ngene, jan nggih. Cek. Nggih. Nah, nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apane, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anak wedok ayune, ya Allah. Ning barang sampean jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, ibu umure wis 38. Wah, 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ya. Gegerane wong akrep. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilawa, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya, Mbak, ya. Ini golok kita siap melayang ya, Mbak. Iya. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho, Pak, marungokne, Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Lho, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 e. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, luar biasa. Ya, bajute awakmu ken ora ngapa-ngop ae. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok, bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih, Pak, Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen ngrogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya, Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe nding kluwo, menengo. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku awa-awon. Aja ya. Nggih, nggih. Jangan, jangan, jangan. Bahaya, bahaya. Pak, Pripun? Sampeyan codot apa lawa? Napa? Sampeyan codot apa lawa? Kula codot ning pun SPY kula niku. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyayi sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lah kok saged? Oh nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah lah kelo. Berarti kuwi jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwih gampang. Bu Kesi, ya. Yen angel angel langkung Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua, Nduk. Ayo. 1, 2, 3. Tan kena numbas arta. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo, coba, ayo, Nyai Bledek. Bledek. Pak Urip. Apa baterainya, Pak? Sebentar, kok Nyai Bermoro sih? Jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro, Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lek musuhmu minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak tawon. Pak Cahyo awas untuk tawon. Walik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya apa? Monggo netes. Ya, Nduk, kan? Matur nuwun. Niken Salindri akan tampil sampai goro-goro niki. Pak Urip. Nggih to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, dados kajengi istirahat rumiyin, mangke ngaturaken tembang-tembang yang kekinian. Wah iya, coba kaya apa. Hah, nun sewu Pak Urip Widodo. Nggih. Jumbuh kalian pangandika lan dawuh panjenengan bilih wayangan dalu menika lakon cerita beda sama yang lain karena ini merupakan edukasi tentang strategi perang, leres ya Pak? Leres yo. Nggih. Jadi ini diperuntukkan untuk siapa Pak pertunjukan ini? Untuk kita dan masyarakat. Masyarakat. Supaya masyarakat juga tahu nggih, bagaimana peran angkatan udara nggih, khususnya ketika negara dalam kondisi perang. Oh begitu. Jadi nggih, keunggulan udara harus dicapai lebih dahulu. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Mangke dipun lajengaken gara-gara nggih. Sakmenika jenengan obong dupa. Nggih, nggih. Iya, Nduk. Mangga diaturake. Ha. Ora mung sabete wae sing becik, sing apik ning suarane Pak Urip Widodo memang sangat luar biasa. Nggih. Ayo. Nggih, monggo. Nggih. Kandhane kang sekar kadung kelawan kembang menur kang wis muarung winolana yata yatan kadikusumo mangambar-ambar ur koko sing dupa kang kumelun kelun-kelun ur mega membo bathara aja turu sore kaki ana dewa kang jagat ngawa bokor kencanane isine donga tetulang sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narimo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing atepi sinimpen laing kalbu.